ngerti sirah tingguan teman-teman. Gelo atimu ning ndopo Mojopahit ku tak tempile, tak dugiangi. Angkat lan kowe angkut. Aku takon lawan kowe wong lupute nek dicempalangi didugangi iki luput apa kler. Lho nek umpama durung mesti. Durung mesti. Saiki apa luputku? Kowe takon. Ning pendopo Mojopahit, luputku apa? Luputmu wis cetok. Gawe Sang Juwita Ratu Kencana Wungu nganti los genjot nggone ninggalake pendopo aku. Sakwise maca ijuan Nawala saka ing Blambangan. Iki cetok. Ijuane Nawala nyonyok lan beri Subasita kawan Sang Juwita Ratu Kencana Wungu. Aku ngerti. Ono perkara sing Nawala cah kurang ngerti. Mbah kuwi sing apa? Kowe iki wis wani nyempalane karo angkat buta lan Mbok kawas. Layang setolan kowe kumitir. Angkat buta. Nek kowe ndumuk angkat buta, angkut buta luput. Tumrap negara Mojopahit. Perkara aku ngaturke Nawala ana ngersane Sang Juwita Ratu. Iki ora kleru nek ngopinmu. Angkat buta. Bener ora kleru. Mergo kowe ora ngerti surasane Nawala kuwi mau. Isine Nawala bareng dibuka Sang Juwita Ratu ya ayu Kencana Wungu. Kuwi panglamar. Ya, terus lamar kawan Sang Juwita Ratu ya ayu Kencana Wungu. Lamun ora gelem diboyong ning Blambangan, Mojopahit bakal dibeli batang sawi. Lah, iki nek ora gelem Juwita Ratu Kencana Wungu iki nek gelem ora bakal kudune gelem saya. Angkat lan priangkut. Kowe ndek pawatan joning Nawala diaturake kelawan Sang Juwita Ratu, pali kudune Sang Juwita Ratu menehi wangsulan sago. Kaboyong minangka garwa pepundhenmu bisa munak sing dasarmu iki apa? Lho, apa? Setolan kowe kumitir. Ana kowe Nek ngono kowe ora ngerti lelakone Mojopahit. lakon kang dumadi ana ing Mojopahit nali bapak Ala Mojopahit. ya Balelane Kebo Marcuwet. ya Ana ing Kabupaten Granti. ya Sapa sing sampai alon-alon kawat. aku ngerti. Sapa sing bisa mbengkas karya, sing bisa termake negara Mojopahit? Joko Umbaran. Joko Umbaran yo enak sing go uripe Dadi sing bisa mbengkas karya letu ana ing Mojopahit Joko Umbaran. Lah, nek Ayu Kencana Wungu ki ngerti lelakon, kudune gelem ora usah dadak meksa. Mengko dhisik kowe kok bola-bali gelem. Lho umpama kowe iki kandha ngucik ngenani geger ana ing Mojopahit Rikasmana. Saiki aku takon, panguwasa jroning Mojopahit rikala semana nganti Joko Umbaran dadi mintos kanane Mojopahit panguwasane sapa? Brawijaya Bramatuja. Brawijaya Prabu Bramatuja. Yo, saiki alame wis beda. Panguwasa lengser ana ing Sang Juwita Ratu Kencana Wungu. Angkat buta. Ya, pancen rikala semana Sinuwun Prabu Brawijaya Klar Giripatembaya marang sapa sing bisa nentremake praja Mojopahit bakal diganjar bumi sigar semangka wujudipe Blambangan. Ya, wis jumeneng adipati ning Blambangan. Kaping pindho bakal dijodohake kelawan putrane Cah Ayu Kencana Wungu. Kene kowe ngerti lakon iki. Yen kabeh mau Cah Ayu Kencana Wungu ora gelem. Mergo sing duwe sayembara kuwi Brawijaya dudu Cah Ayu Kencana Wungu. Dur meneh.
angkat lan kowe angkut kene tak wene ngerti umpama kowe iki njaluk prajanjen rikala semono kowe lak ya wis mulya to pepundhenmu wis diwenehi ganjaran wujude bumi mlambangan lho cahe patemboke lho cacahe nampun milih bumi ya bumi aja bumi aja putih wong urip iki murka tir ngono anane wong ayu iki golekane angel sing kono sapa aku ning lebok iki lho kan kari ngetawi duwe kulino nek anake lu gendang kulino pun pas anake wong duwe pangkat wis umum biasa ceh-ceh duit wis saiki ngene wae setoran kowe mojo paet kepengin tentrem apa kepengin rame nek kowe takon wale waktu dina iki mojo paet tak patoki balungmu
Hey!
ngenyek, ngenyek, ino. Awangane ngenyek, ngenyek kowe. Asep piye? Yo sikil baca kiweng kok geret. Tak tulungi. Tulungi apa? Kok tak tulungi kok cemplungnya geret manggung. Kowe kudune matur nuwun. Lho kok umpama mlebu ning ngisor. Mati kowe. Oh, aku kudu matur nuwun. Matur nuwun. Aganduli ben ora ceblok ning ngisor. Oke. Oh! Arat kowe. Anjing kowe. Balik. Balik maju. Balik maju. Iya. Sinten, Pak? Mujiono. Jatahe kula piye, Pak? Sesuk. Waduh. Matur sembah nuwun Pak Sujiono. Iya. Isawari. Oh, saya tahu wedeni apa, Mbak? Wani kowe. Masuk. Balik ya. Balik. Iya. Oke, aja kau. Balik. Aku rawati. Turun kon ya balik.
ganden. Mang ganden kena kowe piye? Mau kena kowe piye? Duh. Mang kena kowe tenan. Ada sirahku. Ora jarak aku. Yo wis. Ya. Nek ngono, ganden ben ora kliru. Iya. Tak kekarane. Oke. Ya. Siap. Oke. Oke. Kowe ora duwe rambut. Tegese Unggul. Ali. kowe ora duwe rambut tegese Unggul. betul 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 betul. Sing siji gundul. Oke. Ora duwe rambut. Oke. Rupane elik. Sing siji rupane gagah. Rupane gagah. Kulite resik. Tanda tak gandene. Ogar. Malah layar-layar. Kene. Woi bolak-balik kurang ajar kowe. Sirat alamu dhewe kok ganden. Lho iki mbok jarak apa ora? Tak jarak ta rayu. Aku gandeng iki mah tak jarak ta ora? Tak jarak. Ora. Hei. Tak jarak ta ora? Ora. Tak jarak ta ora? Ora. Ora. Langsung tandem son jarakku. Sik keruwe lho. Tak jarak ta ora? Aku ora percaya. Ora percaya kowe. Lho. Iki bolak-balik wis tak ngomong. Lho dadi bajune kok dendel banget sih. Aku dedel. Iya. Dedelku piye? Akon ganden sirahe musuhe. Nek bolak-balik sirahe boy. Jangan Lakune musuhe. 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 Musuh iki. Oke yo. Iya. Saya wani ngadeg nah, kowe. Ayo. Maju nah, maju lo. Sing tak wedeni apamu. Lho, wis senantang. Entek ganden. Oh, wah. Kok mata sepak. Anjing. Kowe. Wani iki. Ngadeg nah. Hebat. Timpas. Hebat. Timpas. Tenang, Dol. Tenang. Timpas. Ayo. Ayo, cepat.
Jumek. Ajak kopi. Mantrat kowe. Kowe ndek bola padha kudu. Ya, bola kuwi iki. Ning ije sangar iki. Ora iso. Sangar kono. Ada ora iso. Delok rambut. Cis buka. Mujiono. Aku urung oleh Pak Mujiono. Wis penting. Praneh. Nah, aku urung dong. Aku urung. Aku melu pasaran. Kowe. Hei, Ono apa? jago nemang lho. Piye? Duwe jeneng ta ora? Lho. Edian kowe. Kowe mencek karo kancaku. Aku ora ngerti. Duwe jeneng ta ora? Yo duwe. Jengene sapa? Piye? Sekobat. Muni sing bener. Kowe guru ngerti jeneng Utono. sampeyan wis doro kabeh. Utono. Inilah dia. Cepot. Hei, Piye? nanging sing duwe jeneng ya ora mung Balambe. Jago ki yo jeneng. Jos. Duwe jeneng. Iya. Tenan po. Tenan. Kowe mesti kumun ngerti jenengku. Sekobat. Iya. Bareng. Sekobat. Inilah saya. Avatar kok kita jago ngene. Terlalu pada kok arek jambule kok jago. Dinyak. Kowe dinyek kok mreng. Aku dene. Iya. Matur nuwun. Loh. Aja ngono. Semua. Asem piye? Asem kecut. Kalau mau tinggal maju.
Terkhususnya warga Tanjung Gedung Tuban. Kula matur sembah nuwun dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun kersa nimbali kedhepake Papandi saka temburan Bluro. Lan malih sampun kersa Bapak Ibu sedaya para adik, para alim, para ulama, para sesepuh, pinisepuh ingkang kula hormati. Dalu menika panjenengan sampun nyawer dumateng kalih kula. Atung-atungake mugi-mugi panjenengan sak sampunipun ndugeke kedheprak mustika budaya saka temburan Bloro. Rezekinipun panjenengan sedaya mugi-mugi kuatah Bu. Mugi-mugi panjenengan dipun tebehake saking balak, dipun caketaken dening dipun rezekinipun. Jaluk wajib. Dongakna jaluk wajib. Wajib wis atompo. Syukur alhamdulillah dalu menika panjenengan sampun nimbali Papandi saka Bluro. Sok taun ngarep insyaallah panjenengan kompak para panitia penyelenggara ndugeke mustika budaya nggih Bu. Tenan ta ora? Lho aku kudu matur nuwun lho. Wajib iki ora ketung-ketung. Ora umum. Mugi-mugi warga Tanjung seger waras sedaya. Sing duwe usaha apa wae yo tambah sukses. Sing duwe anak loro mugi-mugi dalu menika sawise nonton kula. Nggih jenengan tambah anake. Adonake dan duwe. Guys, apa matur sembah nuwun. Aku ning ngarep Mega Mendung. Iya, keparat kowe. Yen pancen papan kene wis kondang kalongko. Ayo ditentokno ijen padha ijen. Kowe apa aku sing bakal tumekaning pati Mega Mendung? Patahe satria. Iya. Ora mundur tantangane musuh. Dul, ning papan kene. Ora sumingkir. Mati sokanganku. Ning pengarepane Mega Mendung. Iya. Mega Mendung, ngertenono. Ora bakal aku mundur ning sak pengarepanmu. Ayo ditentokno ijen padha ijen. Kowe apa aku sing bakal mati ora papan kene. Yo. Yen pancen kaya ngono sesuk. Bakal
bakal tak lateni bapakku. Maju sargane atimu. Orang rasa diproses. Sing kok karepno? Sing tak karto. Adu Kawijayan. Piye? Adu Kawijayan. Adu Kawijayan. Yo. Iya, kena. Yen pancening pengarepanku kowe duweni kaluwihan, duweni jaya aji Kawijayan. Kena katon kene Kondo. Katon kene pengarepanku. Kowe nantang. Iya. Bakal tak wujud oleh bapakku. Jebul kiseko bocah cilik sore. Malerpo. Dadi kawujudan kang kaya mengkono. Hei! Maju sargane atimu, hei! Mega mendung. Ora usah sesumbar kowe ning pengarepanku. Ning pengarepanmu. Ora mung kowe dhewe sing bisa malih rupa. Iki lho. Waning pati. Ning pengarepane Mega mendung. Uga bisa malih rupa. Delengen. Bakal dadi apa ning pengarepanmu. Iya. Pradulokono sing becek kulite langing kene kowe ninggalake papan peperangan. Iya. Ayo. Sepisah meneh yen pancen gawatake satriya, onteni aku.
bocahku mangkaya ning ndi Tro rene atro aku ting kancane Tro oh alah ono boleh ana wong tuwa ngisor kok iya mbok gugah aku iki ngantuk oh alah Tro lawa bocah kaya ngono awak dhewe iki janjian ape nonton ketoprak mesti kok budaya Allah ketoprak yo ngono kae oh ala bocah pengalaman gelas kok ketoprak mesti kok budaya iki wis viral ning Facebook, YouTube, TikTok dah iya lah oh ala bocah ora mengikuti zaman kok lah saiki nek ora pira ya ora ngarah apa wong delok akeh iya ya wis ayo dadang golek-golek selawat manjan ya